Perkenalkan nami kula Abdul kelas 10 mesin setunggal badhe maos Pawarta. Dalan rusak ora ana sing dandani. Dalan kabupaten saka wilayah kecamatan Gresik punika kutha sampah rusak lan padha blowok. Kendaraan roda kalih utawa roda sekawan sing arep liwat ing dalan iku kudu ati-ati lan waspada. Sampai saiki dalan iku durung didandani karo pemerintah daerah Sampang. Warga sing sering ngeluhake dalan iku bab dalan sing rusak iku sampai saiki isih rusak, padahal dalan iku wis rusak nanging durung didandani. Akibat dalan sing rusak mau ndadekake akeh wong sing nganggo kendaraan roda kalih utawa roda sekawan ngalami kecelakaan ana ing dalan iku.